Antasena denepun ibu sira punji Kundi ibuku selawase aku dadi anakmu ora iso nyembah ndodhok kaya liyane ya kanthi kundi ibuku tak punji tanpa ana sembahku yen aku menang tanding karo Prabu Boko tegese aku isih bisa bali urip kumpul karo kundi ibuku yen nganti aku kalah kelakon dibandhok Prabu Boko tegese iki sembahku sing wekasan ora liwat aku titip dulur-dulurku openo Bayu wisian pagulingan limo lailah wong manahilan wanuh wani merjaya marang prajurit Prajaika Cakra tegese pancen wong manahilan merengkang saka pernatan mbuh ora idep wong sak manahilan tak gaglak kabeh nggih Beri parayangan serangkong gendong warudoyong klek-klek balungan tanda ceroboh iki inggih sinuwun oh pancen ora kena digawe becik ing atase mban kepet mega nagih marang kewajibanmu nyatane jebul wis tok jarak ketitik para nom-noman ana ing desa Manahilan wis tok klumpukake kabeh kanggo nrenggulangi marang Wadyabala saka Cakra tegese wis wani marang panguwasane Prabu Boko nyuwun pangapunten babar pisan kula mboten perintah dhateng kawula ing Manahilan kula piyambak sampun elek-elek sampun ngantos tumut-tumut perkawis kula namung kunjuk pangduka sinuwun Prabu Boko oh la taala yen nitik kahanane gedhe dhuwur awakane sedet wah pupune ketok seger oh
yen to aku bisa mangan menungso iki nadyan to iso karo beda sing tetek ati alih wah bareng ngadeg malang kadak etok gagahe pawongan jenengmu sapa Bratasena kowe Prabu Baka iya saksuwene aku dadi ratu ning Prajaika Cakra saksuwene aku tilik ana ing tlatah Manahilan aku durung ngerti pawongan sing kaya kowe pancen aku dudu wong Manahilan aku dudu wong Manahilan oh ngono iya apa kowe saguh dadi panganku aku ora bakal mingkuh yen pancen ngono mapan tak tadah cara mangsa mangko dhisik yen pancen wis niat arep mangan Bratasena aku duwe penjaluk apa penjalukmu tak jaluk nggonmu mangan aja ana kene lah terus nang endi golek nggon ngendi arep mangan aku njaluk tok pangan nanging mapane ana alun-alun kabeh kawula saeka Cakra kinen padha nyawang nggonmu mangan aku ana ing alun-alun wah wedian adate wong mangan iki ndelik-ndelik lah kok iki malah njaluk dipangan ing alun-alun ya alun-alun lor apa kidul sak karepmu bakune aku njaluk paseksen wong saeka Cakra oh iya sadurunge kowe mangan aku tumenga ing akasa tumungkula Ibu Pertiwi njaluk ngapura karo sing gawe urip malah meden-medeni ana pangan arep dipangan kok malah meling sing mangan wis bangun ayo aku gelem tok pangan ing Turutana penjaluk kowe awekasan yo ayo tut mlaku jantraku tak larak ning alun-alun kowe sawangen kawula eka Cakra wis padha cangkep bakanek seni nggon arep gaglak marang kowe ya ayo ketoken kadigdayanmu Bratasena ora bakal mundur saka wadhok ilang nyawamu
biar ora wis saiki. Ayo. Andene nek urip kok sapa-sapa dipangan. Ora nyawang sing dipangan ki sapa? Mau butuh golek lega wae. Modal-modal ususmu. Ayo bedah wetengmu ora tuwangkara murka. Unjuk syukur ngersaning Gusti kang nyipta jagat matur nuwun Raden. Dene paduka Raden sampun merdikaken kawula Eka Cakra. Utaminipun wonten ing dusun Manayan monggo kula kanthi kundur mawon Raden. Oh, Kakang Prabu. Kakang Prabu Boko kowe ndisi aku Kakang Prabu aku kadangmu Kirmira ya Kakang Prabu Boko gugur sing mateni penenggak Pandhawa jeneng Bratasena manut kabar kang tak tampa iki bakal tak eling-eling selawasku urip Kakang Prabu Boko tekaning pati aku sing dadi ratu. Liya wektu tak ora arik para Pandhawa iki. Syukur ngersaning Gusti kang gelar jagat dening anakku Bratasena bisa walaya jati-jati temah nirmala. Ketitik wis tekan di Bali. Resi Jrapa inggih Sang Suputri. Kula minangka wakilipun warga ing dusun Manahilan ngaturaken penuwun kunjuk paduka Sang Suputri miwah para putra-putra paduka Pandhawa. Ingkang sampun saged merdikaaken kawula Eka Cakra saking cengkremaning Narendra Angkara murka Prabu Boko inggih Prabu Gajah Kalawerku. Lho, paduka badhe tindak pundi kok badhe lajeng sumusul kula? Iya. Ndak kira wis rampung.